Jan, manuk baguse ngene lho. Wah sik duwe. Jan, joget iki lho. Manggung cuk. Gitu joget kabeh. Tak nyanyikke. Umpama tanganku dadi soe. Iki uga aku mesti enggal bali sosok buka tonjok. Sopo yang ganggu aku konser? Hai. Bocah ira tangi curuke sekilo wae yo. Panggih. Wah. Apa ya, Pak? Ana telepon iki lho. Ayo nek ra reti mau. Lah kuping yo dienggo ndek kuping iki. Aduh, Pak. Rada mumet sirahku, Pak. Diare wae iki. Lah nek diare ini weteng, Pak. Mumpet yo ni sirah. Lah yo radeng aku. Alah, jan kocok. Duh, mumet tenan iki, Pak. Opo le? Ayo. Tapi bohong. Bola. Ke atus. Nilai HP sik, Pak. Jan, bocah saiki kok HP-an terus. Nilai atus. Sik, Pak, duit mengkas. Sopo ya sing telepon iki? Tilakane. Walah, yangku toh. Nanti ping 10 lho. Telepone balik wae. Halo sayang. Ditelepon ra diangkat-angkat lho. Ya mene lagi subuh. Lah engko ki sida ora, Mas. Ya tapi ono syarate. Ya dandan sik rapi plus wangi. Ya wis, baik. Lanjut. Encan yo, Pak. Kondi yang ae. Pak gak kira duwe blarah lho. Bangun enggak? Hah? Bangun enggak? Bangun. Lah tadi kita ini. Ah, lawakan jadi. Wow, sorry. Laro. Matane. Madang sik. Selakno susu kok. Madang sik. Deh. Lawe enak. Selesai. Apa Pak ilawe? Tempe garet gaweane Yununung. Nak tenan iki, Jan. Enak ya. Ganteng ya. Berdoa ya. Jaga mood. Hati-hati. Nak ra. Tonjo. Ana ra. Tok kas wae ra. Heh? Tok kas. Pak Gita. Sing bener. Ya, tapi bohong ya. Pane. Tonjo lho. Nah ke? Nah, Wes wae deh. Tok apusi aku. ndak telat lu ngowe. Ngombe sik aku. Yo. Ngasih, Pak. Oke. Jadi, Jan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes keren. Wes wangi. Siap kencan. Jajal kowe dadi aku tak jamin tambah kurus. Wah, Jian, bocah edan wae yo. Sangit Ini wes wangi wes tonjo. keren kok ngene kok. Kencan ya ora sida iki.
mambu kebule bocah ae kan. Lek sok meneh nek obong-obong ra ning kono. Ra duong. Woi, apa lek? Saat-saat ngene tonjo ya, tak jamin jamu tambah seneng. Wolah bocah kok kotrok banget. Walah, sembare. Kapan ora? Kebon akeh niat dua apa ya ini? Lah panas sih. Endi-endi kok do obong-obong iki lho. Warete wong wis wangi karo keren kok. Arep kencan sih. Do karnaval obong-obong ya. Wah, trabas wae. Woi, ora kalap lek kowe. Oh, ora klamit mah ngene iki. Wedhus. Cah nom saiki ra nduk sopan santun blas. Tobat. Wah, gara-gara wong obong-obong iki mau. Awakku dadi rawangi. Ra keren iki. Jan. Padahal yo arep ketemuan iki. Gek telat rai aku. Apa isi telepon? Halo? Oh, iya yang. Ya aku arep bali sithik. Atus sithik meneh. Nah, soalnya mau yo, bukan sing do ngalangi kok yo. Yo, ki OTW iki. Yo. Halo yang. Halo. Kowe kira ndi wae, Je? Aku wis nunggu suwe banget loh. Oh iya, ki aku OTW iki. Aku wis ngenteni suwe banget loh. Ya wis nang ngono putus wae. Apa? Jak putus. Tenan rai. Heeh, tenan putus. Baik. Lost your